Ayo, ayo mantap. Lala meong meong meong. Ayo mana kucingane sik nomat. Saking empuk. Penting ora apa, Pak. Iki kucinge sik enom. Aku sik taman. Untukku ke depan iki, Mas. Oh, aku teman. Ayo, ayo. Apa iki? Yo. Sing gepung tuwek namane anu Pak Sampir. Oh, iki. Lah, ayo. Ya. Ayo. Bang Jebe, untukmu sik genep. Oh, sik genep untune. Lah, kok pedhot. Goro-goro anakku ngei belungan. Oh, kuwel. Hei, yo. Ayo ger. Sing ngedang wis tuwa ger. Sing ngedang wis tuwa ro. Sing utune jangkep. Ayo mantua.
kucingnya ekas. Oh, Tua aku ke depan itu gua. Ya, gelundung. Raga tua jiwa muda. Ojo kejak omongan aku, Bro. Obos. Ayo Rut, bawa Rut. Eka parat Jo siro anggung sumbar untukku tak tutupi tanding yudha lan mapi sigro gawe bantene opo wong tuwa yo kok Sopo iki maneh? Raga tuwa tapi sing ngengel maneh. Ayo lo masuk. Sing penting SKK yo maneh. Yo iki lo maneh. Yo maneh. Yo.
ayo man yer sira padha tangi maesa budaya ayo sing durung tepang uga ditepangke sing durung kenal uga dikenalke sapa kae iki sing dalem mriku rawuh wonten dalem mriku ketok maesa budaya kang midha saking welas dan Kalikrawa Kembung Matwa ayo oi kaya mangkene ya Matwa